lagu ning lekas lo kita linuti itu katung kadren hamo kancangan Prabu Salyapati nunggo lampahipun nata ngewangga Prabu karena basusena pungguing paparatan anto kang winuwus kaya wis ngancik wayaning gara-gara lampahing para panakawan sedak sinambi midhangetaken lagon Mars 45 pejuang kae awake dhewe iku wis langsung lena pangendane dus opo nek sing dudus heh juga ana panganane lha ya kuwi nek dikai panganan carane nggo lha kok nek dikai dupa lho panganan semangat kowe kowe kan dume kok iso kok masaku kok dani wis sampe teko nganti teko nganti nggo panganan lena pangendane wet wes sok yo pancen iki wis wayahe kabeh kudu tak selamatane wayahe sak durunge
ageng. Pipip go bendoro. Ya. Oset tapi go apa? Iki go daharane bendoro to? Eh, mbok kene dikeki. Iki go bendoro. Diweneki, kene iki ya jaga ya mbut. Iki aku yake ya luwe kan kowe. Sing baku ki bendoro ku ya kesel. Kowe ngono ngopo mu joko? Sasang gerati ora nang. Ora aku ya go niliki ya. Wonge jahat men wonge pesek oh jahate to. Eh iki kok ora jahat. Wong kok cepet. Tindake kewajiban ki ya ngene iki. Ditunggu. Aja nganti kelong. Yen nganti kelong awas. Ya. Dite panoko. Ya. Apa? Dene sing ana sing kurang aku tak jimuk sik ning mburi. Ning ditunggu aja nganti kelong. Ya ya. Sik tenang. Iki kan nunggone to. Heeh, ditunggu awas nek nganti kelong. Dite to ra entuk. Goblok. Lah kok sambel yo lombok yo penek. Eh. Ditung. Ditung. Aja nunggu kok nek ndang kuto ganti kok nang kene. Oh, iki. Ora.
Ndak ya. Genah ketok wis panganan. Kowe mau kok nganti telu mbok pangan kabeh. Heh? Garang. Apa? Garang. Oh, kowe toreng. Sumpah nyuwak ki ora. Lombok larang wong lanang timbange wong wedok iya sabar
Yeah.